meriah ya. Wah, hebat banget kok kayak ini warga ini seneng kalau budaya kok Mas. Ya, apa ini nih? Kalau setengah jam ya. Aku satu hebat banget ditimbali Bapak Parmin. Matur sembah nuwun Pak Parmin kalian Ibu Suminah. Sumringah ya Pak. Iki Suminah iki acarane tasyakuran. Nggih. Ruwatan. Kalau sampun paripurna. Niki cetha nek Bapak Parmin niku pengen sehat seger waras mlane kang putra dipun ruwat. Heeh. Dua kabeh sengkala kendana kedini. Iya. Wong Jawa ngono apa nek sing dipilih pagelaran wayang kanthi jalan Ki Eko Kondo Prisdianto saking Tulungagung Kawimbulan dagelan kondang saka Blora. Matur sembah. Sampun matur awakmu ki tak unggahke. Unggahno piye wong ketok kono wis dilokne. Piye? Dagelan cilik-cilik. Aku jane wis Groge ame munggah ndrodok Pak aku. Iya. Napa melih saged sowan wonten Ponorogo Bumi Reok Kota Santri. Lho, kok ngerti to, Le? Ndelok Google kok, Pak. Yo pengalaman Pak. Soale mriki kondange Pondok Gontor nggih. Mak kula gumun perjalanan mulai mlebet Ponorogo ngantos mriki kula pados masjid mubeng-mubeng kok mboten enten to, Pak. Lho. Masjid Murat-Marit langgar bubar ki daerah kene lho Mas. Pak, iki tegese akeh ngono. Lah tapi mboten sesuai dengan julukan kotanya, kota santri. Bener. Lah kula golek masjid mubeng-mubeng ora ana, Pak. Lah mau ngati-ngati lho. Memang salat.
teko kene iya arep salat. Oh iya aku kan anak langgar butuh masjid. Ayah, raimu koyo padasan. Ora, sing kok muni golek masjid daerah iku piye? Lho sing muni gak enek sinten? Lah muni piye? Lah jare kowe golek masjid mubeng-mubeng kono kae yo masjid iki mbok. Lah kuwi lho tengok-tengok. Lho, piye to? Aku golek sing mubeng-mubeng ora. Lah nek masjid mubeng-mubeng terus bodrek ke sepiro? Ngawur wae sampeyan iki wis wae mubeng ora enak. Boten entene sing tengok-tengok. Iya udah ngono. Aku yo gumun nang sekek masjid tok madun ngetan kabeh. Upaya yo kiblate ning kono. Iki ning kono. Etan kulon lor kidul, kuwi kiblate awak dhewe. Iki lho sambung rapete karo tasakuran. Nggih, watan iki senajan sampeyan iki diarani apa jeneng cilik-cilik utawa sing nom-noman. Gunakanlah kedewasaan dalam hal berbicara. Matur sembah nuwun. Nome umur ora ndadekake pengaruh. Kita mengenyam marang kadewasaan pikir. Saestu mangkane Gulimbo, Pak Eko, kula saestu matur sembah nuwun, salam hormat kula kagem sedaya warga masyarakat ingkang wonten laladan Nongkodono. Nongkodono Kauman nggih, Ponorogo matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ono wong santri iki salam diutamakan. Oh iya salam. Sing ape unggah-ungguh tata krama nek niate salam rono ngadepe ya dipasne rono. Iya ya. Rada maju sithik. Perkara iki disyuting di live streaming ra ngono to. Iya lho. Kulo ae ya Dek ya. Kulo ae. Nek perkara salam kuwi piantun mriki wis ngerti wong aku 3 taun ning pondok Gontor lho Mas. Lho. Ngaji. Bakal jajan. Jajan. Yo ngaji. Wong kula niku guru ngaji nek teng griya, Pak. Lho, sampeyan iso apa tentang ngaji? Tapi khusus ikra siji. Lain siji piye? Belajar batak niku to. Sak niku nggih penting lho, sak niki maca Al-Qur'an nek mboten paham alif batak nggih anu. Mboten apa le ngono kowe? Masalah Al-Qur'an. Huruf hijaiyah ngerti. Yo Alif batak enek piro? 29 nggih. Akeh men to. 29 Lah ngono kok jare weton pondok layat teko ikra siji ora paham detail. jare Pak Yai ku 29 wis Huruf hijaiyah hafal. 29 wis termasuk lam. Kan ngomong mlebu kecot. Huruf hijaiyah apa? Apa? Alif batak enek piro? 29 Akeh men. Pak iso telu lho, 29 Dek. Apa ae jajan? Alif batak sak jin Sing kok sak karo jin sapa? Oke tak apa? Alif batak lho telu. Jangan rusak. Ora nggo sak ini lho Pak. Dulu ora kira gelem rukun yo niki. Lho, Cek kok ora nganggo sangku mbok adahi apa? huruf P kuwi lho huruf P. Ya, huruf P. Mau aku takok alif batak. Ngono kuwi lho. Dek to, lek gandul apa sampean gandul to? Dek kok kandel Irung cangkem sesuai. Lek awakmu aja miring ya. Kok mbagi cangkemmu timbang irungmu. Kula jane mancung, Pak. Nek lambene kedawan. yo kok ngono. Tapi nyon jalu mboten sapa. Kula riyen umpama gelem no dadi mantune Bupati Blora. Tapi kula tolak. Mboten sombong. Lah piye anake lanang. Iki barep opi yo dulurku lanang. Iya. Ini kan dulur to Pak, ini tunggal bapak dhewe ibu. Dadi ini dulur asu. Apa kuwi? Dulur asu, Kok sasu? tunggal bapak dhewe ibu niku dulur asu. Istilahnya ngoten. Kula dulure iki asune. Dadi awake kudu rukun kek omah mboten purun rukun to, Pak. Budale bareng Nah, geger ning mobil udur-uduran. sebabe. Perkara winginane untuk tanggapan derek sampeyan nyelengi tumbaske sapi. Untuk sapi babon siji. Diopeni wong loro. Bagiane wis dipilih kon milih ngarep kok mburi sendikinane kowe milih ndi? Aku milih ngarep. Milih ngarep. Nah, delalah sapine menika meteng lahiran, Pak. Kula kan bagian mburi. Metu pegete. Peget bagianku. Lah kok iso dioyok geger njaluk bagian paronan. Ora iso to, Pak nggih. Metune mergo mburi. Mburi bagiane sapa? Badanmu. Lah yo kowe milih ndi? Aku milih ngarep. Yo enten ono wong enek pedet metu cangkem. Geger sak mobil perkara Lah kula sing kerete lho, Pak.
Aku sing makani bendino tak pakani nganti ngiler-ngiler. Lah yo piye kudu trimo kowe bagane ngarep sing mburi aku masuk klepon nang hasilé pedet. Lho sak masuk-masuk angine sapi ora ngira mutah-mutah metu pedete. Mulane kuwi aja geger-geger Pak. Niki rencana Mbak gegere kula sapi didol. Tukokne sawah. Soale sapi Iki mumpung petuk karo bos semongko. Pak Parmin bos semongko hebat ning gone daerah Nongkondoro. Masa Iya kita Pak Dek sawah kok digarap wong loro. Nggih, karo masuk ora. Pertanyaan kene lho nganti 3 kali nggih Pak. Luar biasa. Mboten enten napa nggih mriki nggih. Marine saya sedaya nggih. Amin. lah tapi nek nganti bocone sawah aku sing rugi lho. Aku wis meneliti sapi lho. Lho, piye? Dan sampean ngerti kena apa sapi itu kok ngiler terus. Yo mergo kakek, Angger gayu kok mesti metu ngiler ya. yo mergo kakek dipakani. Salah. Denengan kae kok. Yo mergo kejejeran karo panganan iku dadi ndak antus ngiler. Mboten. Lah ya kok Sebabnya apa sapi kok ngiler kae? Sebabnya ora iso ngidu. Ya lah. yo itu dirai ini. Ayo kecil lah wong sapi kok. Wong ngiler mergo iso gitu. Kowe iki lho ngono yo kok neurologi kabeh paham sapi. Paham? Nek sapi madhep kulon butute ning ndi? Yo nek ngetan. Lah nek sapi madhep ngidul. Yo nek ngelar. Nah, ora iso. Yo nek ngelar. Kudu. Yo nek pulang buntute nek ngetan. Lah nek sapi madhep ngidul Buntute nek ngelar. ora iso. Lah piye? Panggah ning ngetan. Lah kok iso? Lah mau mlengok tok. Sik ngomong perkara sapi. Sapi iki sama penemu sikile piro? Sekawan. Papat. Nah, iki wong mendo iki yo ning kene iki. Sapi iki papat, Pak. Nek kewan kaya manuk nika sikile loro ya, Dik. Oleh sapi iki sikile 8. Kok sakit. Lho, saiki saka ngiringan piro kabeh? Loro. Nah, saka mburi Loro. Nah, saka ngiringan sisih loro. Nah, saka ngarep loro ping 4 piro? 8. Lah iya kok Kita Pak Eko pinter pelajaran mata-matam. Matematika. Matematika. Rantri mau gendel bedhe ana. Tak bersiapa. apa? Kok akeh mesing mesti sapi siji sikile piro? Papat. Nek sapi ning kandang enek lanang wedok loro sikile piro? Enek kira Pak Eko. Lah iya 8 lho. Wong kena sapine loro lanang wedok karo lanang. Yo 8 Mas, loro. Nah, wedok. Padha kotloke. Lho, Lah ning kandang lanang wedok lah iya 8. 6, Pak. Kok iso 6? Sikile kawin. Loro Pak. Iya. Wong iki Nggih, loro Pak. Kowe apa prei tanggapan suwe kok kober mendelok sapi tadi. Rawat iki patut bersyukur alhamdulillah matur sembah nuwun kalian warga masyarakat ingkang wonten mriki saha khususipun Pak Parmin kalian Ibu ingkang sampun nimbali sak kanca. Gumun Pak, duit semongkoe saged damel acara kados ngeten iki. ya tuwe kok tekate gede Mas. Nggih pas-pasne sindene wonten pinten menika Tatay? Songo menika umpama dijawane semongko. Iso semongko. Semongko. Mane bodine ya kaya semongko. Dan saestu niki tenang. Apa-apa ki nek niat Mas. Aja meneh kok Pak Parmin. Iya. Tangga kuwi nandur semongko meng saadat. Niku saged digawe umroh lho Pak. Semongko sadar Iya, niku ditandur ten sawah. Dipanen niku kena nggih modal umroh. piye carane? Apa bibite gede-gede? Ora ya didol sak sawahe to. Mesti langsung saged budal. Kuwi jenenge ora adol semongko, adol sawah yo ngono. Itu kan iso umroh. Umroh yo kleru kata-katamu kok iso bleset terus Iki lho, Pak, masalah rasa kurang karo ruwatan iki saka menemu piye? Biasane kula Kejawen ya. biasa Umpamane, paman apa? yo umpamane rasa kurang iki piye wujudane sujud syukur. Ya. Nek saged mboten usah ngoten niku sedekah yo aja. piye to? Awak dhewe wajib menyukuri. Sing dicukur sapa gawe gundul kabeh. Menyukuri. Maksud Mensyukuri. mensyukuri rahmat saking Allah. Eling bahwa bondo dunya iki Titipan lho. Oh, dadi awake dhewe kudu iso membagikan kepada orang yang lain. Poine teng mriki. Nek bondo donya niku titipan sing titip sinten?
Gusti Allah Subhanahu wa taala sing dititipi umate menungso. Lah nek bondo donya niki cetha titipan kok dindum-ndumke. Lah nek sak wayah-wayah sing titip takok jawab. Ayo. Umpama jenengan kan kene parkiran titip sepeda motor dijaluk balik mboten? Jadi jaluk balik lho. Umpama titip bojo ning gone maratuwa dijaluk balik. Jadi jaluk balik lho. Umpama kok bojomu ki diteriterno tanggane maratuwamu seneng sama. Pripun to, Pak? Lah kayak dawuh para kiai bunai kan bondo ki titipan. 100% dari Allah, 2,5% itu adalah milik hak orang lain. Fakir miskin, ngono lho, Dek. Lah kene iku lak titipan. Lah kok sampean ndum-ndumke nek sak wayah-wayah sing titip takon terus piye? Kumblensa iki lho. Piye? Lah kudune piye dijaluk sapa wong? Lho kudune dienggo dhewe. Lho kuwi jenenge murka no egois no. Ngene iki sing kulit-kulit mesti ngene. Wah, bener ya omongane kan. Hati-hati, omongnya hati-hati. Iki tahun 2025. 2025 iki angkane piro? Loro 0 Nek dijumlah 9. kuwi sangat ki wis wayah. Wong nganggur ki bakal ngunduh. Kowe omong sama hati-hati kok nek ditagih karo Gusti Allah karma balike tak omongi. Lah terus nyapa? Wong nganggur ki ngunduh, Dik. Hati-hati kowe nek ngomong. Ora kabeh lah nek dicolongi wong piye. Tapi kan wong utang ki mesti balekne. Lah nek wonge minjat. Jadi piye to? Ini lho, kowe ngomong gawe kuwi mesti nganggo. Apa nek gawe iki dienggo? Mesti wong sapa gawe mesti nganggo. Lah penjahit kae nggih klambi kok didol. Ya ngomong niki pripun to Pak Kodi? Sekali terus to Pak. Kok nek dadak sak awake dhewe nang omonganmu. Wong iki piye kudune piye wong? Biasa mawon. Aduh. Biasa mawon. Ini lho Dik menungso ning alam donya. Kowe nek jatuh ning kene iki bocah-bocah ning dhuwur panggung. Sing nonton iki intelektual tinggi tamu. Tapi aku gumun. Apa rata-rata menungso urip teng alam donya niku lak padha rebut-rebutan pengen mlebu swarga. Iya lho. Jane ora mlebu ora apa-apa, Pak. Kowe ora mlebu piye maksudnya piye? Hati-hati nek Kowe siji ngomong agama loro ngomong negara ngati-ngati lho. Nah iki Nek wong rebutan mlebu munggah swarga terus ora sampe munggah apa maksudku piye? lho ning teras malah iso jagongan. Ora mlebu ora apa-apa nek aku. Ora kok kuwi. kowe ora tau ngaji piye? Lho, ya kulino aku guru ngaji krok siji. Mulane kowe ngerti swarga ki penak. Ning jero ki kasur babot kari nganggoni widodari sing jagongi. Apa panyuwun dituruti? Lho. Paham ora? Lah tapi aku doyan ngudut. Lho terus hubungane lho ning swarga apa sabdamu dadi, Dik? Lah tapi apa enek genine? Lah terus kowe piye? Swarga karo neraka kok pilih ndi? Kandhane aku milih ning teras ae kok iso jagongan. Lah nek kudu duduk sewaya-waya Tanggara nyunyuk. nek dikar nyamuk kakak mau lebu neraka ngono. Yo langsung aku sembrono. Ora kaya ngono ya. Ora ngono. Lah sembrono aja ngawur Nggih, iki. sing baku niki Pak Parmen luar biasa. Sedekah sing paling bermanfaat nggih bengi niki. Mergo nek wujude pagelaran iki dirupiahne, didongne dhuwit niku paling mentok seminggu sesasi pun telas. Tapi nek diwujudke pagelaran ngeten iki iso gawe senenge atine wong akeh niku napa manfaate seumur hidup. Sapa wong sing gawe senenge wong akeh Mas? Insyaallah niku bakal kawinduan wujude ganjaran pahala toto diangkat derajat martabate. Masuk. Ini aku seneng dereke Pak Eko pasti ada kata-kata mulia sing iso tak go mulai tak go pelajaran hidup. Kaya awakmu lan membangun rumah tangga piye ben ampe bojomu ki tresno karo awakmu. Wis bojo Sampun. bojo lanang. Lanang. Wedok. Uang. Oh. Putramu anakmu sudah. Kalih lah. Umpatan bojo ki bojo sing sip. Ngerti tugasnya wong wedok 3M. Oh, tuh. Siji, Masak, loro, mana, telu, mana. Loh, kok mana loro? 3M iki kan ngono. Lah piye? Masak, masak, mana? Kalah kalau bojoku jarang masak ya monak mana. Ini mana? Sing kleru kowe, kudune bojo iki dilono program pemerintah sing jenenge KB. Wes, Keluarga berencana. wes Mas.
Lah kok iso meteng neh? Anane meteng neh yo mergo kabeh kuwi. Ngaku kabeh apa? Pil. Pelak yo kaget diombe pasing putih kae yo ora meteng to, Dik. Lho nyatane meteng. Kok iso lho? Lah piye bele lagi tok bulu, kathok wis tok dengkul. Jadi pilih lagi dulu mesti kuat ya. Nggih. Tapi nek karo bojoku terus tak teliti mergo sering meteng kuwi. Lho piye? Sampeyan ro wong meteng iki gede apane, Pak? Ayo metengnya no. Kuno. Loh, fokus kan sih ditin yang metengnya no. Iku wis ora. Oh, Anu, aku melok jawab. Ayo nek kleru, Nek metenge kleru. oh. Berarti bokonge. yo ora suwe kok salah. Salah. Lah nek wong meteng segede apa nih? Katoke. Kok kan Kata wong meteng iki gone katok lagi nek kaya permen sunduk. Kalau ini dulu menit gede. Oke, ben kebublu. Jadi omongan apa nek manfaat-manfaate jelas. Menungso urip iki sing disawangi saka awake, ajine awak iki saka tumindak. Ajine raga iki saka busana, ajine diri iki saka lati. Ngomong sak omong iki hati-hati kok anggere mblenyeh ae iki. Wedhus sira klamben yo payu. Jadi sering kali, Pak. Iki kata-kata falsafah Jawa lho aja ngawur. Para leluhur sing entok. Iya. Ajine diri kok lati, ajine awak kok tumindak, ajine raga busana kuwi wis pasti. Lah wedhus kaya klamben kok malah regane larang. Nek kowe klamben dadi dagang kok tinyang. Iya karena manajemenmu kok itu. Ini lho, tak luruskan nyuwun sewu. Aja padakno ya, Dik. Gusti Allah nyiptakno ning gone alam donya iki ana manungsa, ana kewan, ya enek tumbuh-tumbuhan. Enek negatif, positif dan juga progresif itu beda-beda. Ngono lho, manungsa karo kewan ki aja padakno. Malah ya padha ciptane Gusti Allah. Beda. Bedane manggon ngendi? Nyuwun sewu niki, kok modele dari kali. Tak kei fakta ya, kowe ngerti iwak? Ro. Iwak kan ning jero banyu sedina suwengi meh sak uripe. Ora tau enek jenenge iwak terus kerokan masuk angin. Tapi nek wong jajal pungkum suwengi ae mesti ngeroki. Beda ora? Lah kowe ndelok engko iwak. Iki kesabatane lho. Kowe ro kelinci. Ro kelinci kae mangane apa? Wortel. Oh, nyatane kelinci mangan wortel ya ora tau lara mata. Kowe tumon kelinci tuku kacamata. Lah terus apa kok sama padakno karo wong? Lah nyatane kowe mara ning gone Pak Dokter nek penglihatanmu pengen tetep sehat kowe kongkon mangan apa? Wortel. Wortel mengandung vitamin A. Iya ora? Kaya padha karo kelinci. Padha, Pak. Apa ya perlu Mas? Beda ya Dek kewan karo menungso iki. Padha. Iki tak dikono pol-polan ya ben ora mau bantah neh. Kowe ngerti kewan sing paling raja hutan iki jenenge apa? Tarsan. Hewan. Itu Tarsan. Harimau. Harimau itu hewan pemakan apa? Daging. Kuwi mangan daging tak kira-kira ora piye-piye. Ora kolesterol. Wong mau pakani daging nek wis umure kliwat 40 iso asam urat, kolesterol, stroke iso malah. Bedane ning goro plane mangan sak mangan hati-hati. Jadi harimau ki mangan daging Enggak tahu enggak asam urat. Ora enak, Dik. Asam urat enggak enak. piye to Pak? Justru niku kolesterol tinggi, asam urat tinggi. Makan nih. Lah nyatane nek aku nganti berangkangan lho, Pak. Jangan dong kene asam uratnya normal, kenapa ya ngono ini? Oh, ini terus mantap raimu. Ayo terus ya Mas. Gue kalau kembang-kembang. Siap. Dalam dalu nih kota Sakuran dijadikan ditandai bulan ada di Maranggono. Nah, kalau motor malah cetora dibantai Pak, pegel aku. Soalnya ini saat ini kata prinsip ini angel loh Pak. Iya toh. Dari wong tua akeh duit tidak menjamin tentang negatif. Itu betul logika itu. Terus aku yang mikir toh Pak. Wong sing duit akeh ora tentrem dan sing ra duwe duit bener. Ya coba lho. Menung sore wis dibantu karo pemerintah. Udah ada yang namanya rekening KPH. Bank Merah Putih ya wis diciptakno gedung-gedung gede iki dikonek utang ora apa-apa sing penting nyaur. Tanggung jawab Nek ra duwe. Randu ya semoyo.
nek ditagih terus. Yo banget sing dadi bange. Lah kok ngono? Lha wis nang duwe kono sing diakeh kok cek nagih ra isin. Anane mek utang mergo butuh duit. Lah mulane kuwi ayo ada dirang hilang no Ngirim apa? sing iki tepe toplok saya besi terang. wes jarang nih Usah kan? Sampung 1 kali. Gede apa? Oke, Pak. Kantong, lah sampai mboten tau nganggo legging ora. Aku terus bayangno. Piye? Ya Allah wetenge gedhi sirahe cilik. Ayo api. Kalau aneh Gandul sama Mas Gandul. Sampeyan ngelendi, Mbak. Halo, Sampeyan ngelendi. aku di antara kalian berdua tuh. Nggih to. Ini soalnya sampean milih aku opo panyuwunmu bakal tak udani wae. Danane. Ya kuwi tak turuti. Sampean piye? Lah aku ngono apa piye? Sik to, kowe iki lho kok sombong mangan sing nurut karo tuamu. Ning ngono milih. Apa udangane? Aku ki mantu sing paling bekti tak kandhani. Aku koyo ngene iki yo golekno wong tuaku. Lah kok iso bekti piye? Wong tuaku biar sugih nyon jauh mboten kok sombong. Ya. Lemah lahan pekarangan mawon 1 hektar, Pak. Wah, Yo. Aku anggar karipan nyantuk iki murko mesti nyapu dhewe, resi-resi dhewe. Gandeng aku mantu yang berbakti kepada wong tuwa. Mesakne kan. Mesakne. Ora tua. Alhamdulillah sing separo wis takbel. iki ben luwe aktor iki digandene siji-siji. Oh, betul. Ini. Oh tak kembar. Kakak beranak. Kakak beradik. Kowe enrokan ngomong kan. Ardia Julang karo Indri. Lah kok jenenge beda? Yo jenenge kakak beradik koyo kakak beradik paling orangnya nek mirip-mirip Parno yo karo Parni nek lanang wedok. Parno yo karo Sarmo kan padha. Mosok Iwan karo Indri jauh. Padha karo ini yo. I karo Iwan Indri. Oh ini. Dan tanggamu kan sapa Di sing dulur kembar kae Nini karo Lulu kan ya. Kowe kok iso eleng ya kabeh. Ayo saiki gandeng kamu karo Iwan. Kula tak milih sing iki mawon, Mas. Yo pilihane kok Aku seneng sing guyang-guyu iki lho, Mas. Kenapa sebabnya kok guyang-guyune ketok manis? Sebabnya cantik. Gak iso. Dan sebabnya Mergo dekik pipine. Lho, sapa wong wedok sing dekik pipine senyum sithik lho wis istimewa. Kaya bojomu. Kayak ra iso dikek sak manis-manise ki angel. Tanya apa? Oh dekike roto. Apa kayak tipe kantung cor-coran. Wah, ora dekik to. Wow, ora. Indri, kalau karo Indri. Iki lho, ketok sehat sing iki, Mas. Kok minyak karo bayi Bang. Sampai dinyak bayi Bang, mosok di dokter sehat. Lho aku yo sehat lho. Kritiane guyang-guyu, Mbak. Soalnya dawuh Pak Dokter ki nek wong ki seneng guyu, iku paru-parune marakne sehat. Lah iki malah kentir lho malah. Atine dhewe kok dikendel Cemburu, cemburu. Ora.
Jangan khawatir, nggak apa-apa kamu ditukarkan dengan saya nggak masalah. Istimewa. Wes rapopo, insya Allah aku alhamdulillah dari Pak Eko tumpahannya pulau saya wes mobil. Sama numpak mobil saiki ya Mas. Mobil tak parkir yang lapangan, kagak nek tulisannya orang nyono mobil gandul. Ora usah kuwatir, Dik. Kowe anggere nek ning ratangga aku yo di mobil anggere tulisane dijual. Betul berarti. Kok sombong sithik? Aku kan bakul. Nggak masalah, nggak apa-apa. Yang penting rekening di bank. Wah, banyak. Banyak ya. Aku tiap tambah tanggapan pasti uang saya titipkan di bank. BRI ada, BNI ada, mulai simpedes. Wes pokoknya semua tabungan simpedes. Kok simpedes. Kok sambel. Simpedes. Pokoknya semua BRI, BNI ada. Full. Jaluk apa karinen dul? Nyuwun apa tak turni mau jalan-jalan Mau jalan-jalan. kemana? Jangan di lokal, interlokal. Internasional ya Mas. Yang penting jangan di Iran dan Israel. Apa? Ada bom-boman. Satu rumah boman. Bene omah ya, Dik, oke kulin omahku kendaraan. Salah duit pulang. Kalau sampai Kamera sampean Mas. makasih wis rasa Enggak gelo. apa-apa. Betul, Mas. Duwe ku ning omah telung sak urung dari. Kuwi duwe ngomong ada telung sak iki lho. Bisa wujud pari ya. Wah ayu. Luar biasa cantik, luar biasa perawatan. Nanti saya belikan skincare ya sih ya. Bujumar waktu kok nopo. Fresh care. Oke kulino mabulan kan. Cilik roto ya. Aja nes-nes toh su. Loh. Biasanya Mas, pundutan tuan rumah niku mau ngidam sari. Piye ta? Aja nes-nes toh su. Aja nesu toh su. Loh. Sune siji aja nesu to. Aja nesu toh. Ini tuh masuk. Kalau out itu keluar. Oh iya. Kalau outball, outball ya Bal iki bal metu. Oh, nek jenis handball, Kuwi bal kena tangan. lah nek bal mlebu gawang, gol. Tak kira bobol. Bal. Ya, dirungrum tembangnya nganggo ngidam sari sabawane. Niku wau panyuwunan saking kamu Tuan rumah langsung Pak Parmin ngersake. nuruti. Wis kadung nek puluhan juta. Lah mungkin Ayo sapa sing dhisik gandrung karo bojone. Sing tuwek ku sik Pak. Oh iya. Aku tanya. Wong kan. Nggih Kang Mas. Cimate kelam sari suryamu koyo rembulan. Cahyamu koyo widodari. Saka kayangan Salendra Bawana udun oleh ngarca padha karo aku ya. gak apa-apa. Digantung no. Aja prengas-prengas Mas. Aku gak kongkon piye. Ya sekarang ya sing rayu ngono lho rek kae. Ari kae ngono lho kae. Romantis, Kae romantis. rayu. Niku gandengan tangan mani pora. Aku trauma Mas. Napa? Tau tak rayu aku tak anggung malah aku semakut. Kok iso? Lah piye urung nganti nemplek kene angop. Aku wong ayu kaya wangi. Malah padha ae. Ayo. Gandrung. Santai ya, Dik. Iya. Dawa ngayu papucening ati Terus aku gak kowe. kaya ngene wong nandangas mara Awakmu sehat ta, Dik? Sehat alhamdulillah. Kok ngene? Ya keringkingan nek. Iya, Cik Iwan, rekake yo gringingan Oke Kang banget. Mas, pripun? kita jalan-jalan yuk. Jalan-jalan kemana? Nanti mampir ke restoran ya. Restoran mana? Terserah kamu mau pilih yang Ini mana. restoran kleru. Kita ke restoran ya. Iya. Kamu ingin makan apa? Aku
aku pengen makan spaghetti. Terus Hamburger. apa hadap berarti panas dong mikire ya hadap mikire tanganmu Ini gandrung nawani mangan. Lah kowe wong kira apa iso nawani? saat ini menenek itu kita pangan dhewe apa-apa gue pengalaman mangan apa Ya makan apa sermu? aku manut awakmu wae Tapi ya ser mangan sing enak. apa tuku sithik awet apa uyah Makan. apa sih penting Apa aku dewe gandrung medeni mbok lek apa to awakku dhewe landase nang ndi Wis awak ujur. yo kata-katane iki ngono Lah nek kowe coba piye? apa to awakku dhewe landase Kaya tutupne no, tutupne. do dewa jam laku Ora romantis blesok jane kita. sabar Ayo delok tanggane. Yo ora apa-apa jenenge kono yo melok dadi nganten anyar. Jajal adine piye Allah gandengan gak mlaku be. Sawata aku Ya Indri. Kok kaya wong rasa ngising. hei kowe Tunggu ya, Pak. masa wong akan dhewe guguh-guguh kaya pemadu teko kene Sana keceret. aku yo ora aku mau pindah aku ki pacarku lho rekake aku ki pacarku kok bener Iki kan ora segaan anyar. iki sastra kromo injil sak ndure siki Apa jenenge? ceret ya ya walas sono mring wa mami Tari, lamun kowe dadi garwaku bojoku kowe turu napa ta? mah padha lanange Muni ngono karo kowe. iki diwarahi Cekani darah kondo lamun sliramu dadi garwaku sliramu ngersake apa wong ala wong kere iki lor ngawani rek kaya apa duwe kok tak usahakno Aku pengen mobil PRV. nek kita aja nek kok Ya karo omah. Terus sawah ya. iya mergo awakmu ki nek ora tak tumpakne mobil ki ya repot umpama tak tumpakne sepeda motor beat mesti bokong yo metu beto kok tak tumbasne raketan cilik-cilikan ya RP gede kok cilik-cilikan. Ngerti larang kok nyicil gambare sik ya. Kok tak foto nang ratan. Aku iso iki anake Naruto. Kenapa? Bekencong banget kok. ya. Apa to? Apa umpama? Apa to? Umpama nirana kodo Tanpa tamu. Tahu. ini dari kali lho. Karena kodane resikan lho, Pak. Tanpa prau sasana tejolo nidang bukan apa-apa. Kalau kuwi aksimen aku, oh iki lho. Kalau dia apa yang ngajak Toprakan gitu. Karena kuwi spontan ngono ben iki lho. Kalau wong apa yang malah diwenak nah. Masa gue
Jam sari. Aku lo wani gandeng jajal pe gandeng. Ini kaya apa Jam laku. kaya apa? Laku kaya karo bae. Lah nek awakmu mlaku jajal. Aku yo pantes karo bae. Ilustrasi kok. Mlaku Ada mlaku. Lah yo padha iki. Mbak Di, Bang. Nggih. Batin Mbak Batang. Nyanyi nembang. Datang kudu Salah ya aku mbok api. jam sari. Ya nduk. Edri, jadi. Umpama kayak ngono. Iya resik. Iya, iya, sik. Madam Mas Gatot. Ini wong halus kok. Aja ndek bojo halus sih mari cepet loro. Wong halus ki malah penak no. Ngladeni sarwa halus. Nah, tapi nek masak ora mateng-mateng mati kelaparan. Oh iso yo. Kayak saking haluse ya, Pak. Sik yo Mas, aku ape nyembah beras. Sik yo Mas, tak lebokne Mejiko. Ape ngedukno lo setengah jam dulu saking haluse. Lho tapi nek awak kesel kan wong halus penak. Kene Mas tapi jeti sirahe ngelu ya ditemek. Oh, gegere ngelu pegel ditemek. Sikile ditemek. Lah nek wong kasar. Oh, kowe kesel bating bokek gak remuk kowe. Lah iya ijo Mas. Iya Wong ya wis kadung terpaku ning siji ora kaya jual. Lah iya ngono ki. Sampe kancane dhewe masa ijolan nek ra oleh. Nah, lah. Iya iya sampe. iya. Iya iya. Kowe mah ndak kenes kaya kuwi to, Kang. Ngono sing Nah, Lho pancen wong halus, Pak. Pancen wong halus. halus. Lembut.
Ayo aku saking saja pengen meri jumlah. Mas Budi, sekolah Mas Budi. Iya. Cahayu kami Indah Jaya Paving. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Eko nggih mugi-mugi tansah pinayungan rahmating Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih sugeng makarya nggih matur sembah nuwun Pak Haji Basir. Mer Dalan. Ya dolanan opo kok mos lembi keri tau. Gandeng karo Mas Gadis Mas Gandul. Ada kok ngurangi ya dajal situ apa buat suasana ini gembira. Ini perdana ya Mas. Perdana. Ketemu ya kenalan dulu no Mas. Oke, aku lihat bojone ini semlohe. Kok iso semlohe? Semok menarik dan aduhai. Aku nek ndelok bodine ngene iki kaya apa? Bodine pembarong. Kok so bareng bro? Sopane Ponorogo kok terus no pembarong iki lho. Saya gandul. Iya. Gandul tok lho nggih. Gandul apa sing gandul Mas? Kamu ditambahi gandul loro ku tak gandul-gandul. Gandul. Kula gandes. Nggih. Gandes niku ganteng tur pantes. Gandul ki enten artine. Apa Mas? Kan niku juragan, dul niku gundul. Gandul. Senengane antre kali. Sing gundul apane Mas? Aku tak sepil lho. Lah kok ngoyak iki lho tak apa? Ya sampeyan nggih ditelepon lho nama saya. Namanya siapa, Dik? Nama saya Mary. Apa labemu ora kowe? Aku nerone karo nerone. Mary Mas. Oh, Mary. Iya. Rumahnya mana, Mbak? Rumahnya mana? Rumah saya Tulungagung. Oh. Iki kulino ngombe susu kae lho, Mas. Apa? Komilen krokodil purgen. Susu impor ke luar negeri. Ya ora yo lokal wae. Tapi tulisannya kok Inggris. Kowi sapi, milki susu, krokodil boyo forget ki lali. Terus? Dadi iki ngombe susu sapi boyo lali. Mane omongane rada ngene iki. Mau. Tolong aku. Iki tembangane ya apik, jogetane ya apik. Niki. Terus aku pengen jajal meri nganggo gagak Tulungagung jalanan tembangnya pundutane Mbak Winarsih sambil pyong siap ya gelo Man. Oke. Sik dijajal dhisik no, aku pengen jajal dirimu. Ya. Jajal napa nih lho Mas? Sing ngomongne Suarane. Kowe mbok apa nih Mas? Tukang